Kula Safira Cahyani Pratiwi ajeng tembang gambuh laras pelog patet 6 sugeng midhangetaken. Rolumama malumanem namo luro rolumama lumanem rojinem ciro lu jinemo lu lumanem luro lu ciro sekar gambuh ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katula-tula katali kahadaluwarsa katatuh katutupan dadi awon. Makna tembang gambuh. Sekar gambuh ping catur maknane tembang gambuh ingkang kaping 4 utawi rembangan ingkang kaping 4 kang cinatur pola kang kalantur ingkang dipun rembang inggih menika babagan solah bahwa utawi tumindak ingkang kebacut utawi boten aturan tanpa tutur katula-tula katali menawi boten wonten pitutur utawi nasihat ingkang sae tumindak kasebat badhe dadi saya ala boten saged dipun kandhalani serta badhe damel sengsara kadaluwarsa kapatuh wis kasep utawi telat dipun dandani amargi tumindak ala kasebat sampun kebacut dados pakulinan utawi kebiasaan saben dintenipun kapatuh pun dadi awon pakulinan ingkang sampun balung sungsum kasebat pungkasanipun namung badhe nuwuhaken bab ingkang awon utawi boten sae.